Bose, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udan-udan nggawe mie. Buka lek, buka. Nggawe mie sedep, monggo. Njaluk ora kok. Jadi sarung iki apane kuwi? Pengen. Kowe tok. Tak kalau. Tak inci paling segar. Waduh, tuh enak yo ora guru-guru. Iki nenek cucune walah. Walah, sowok. Meja ala gua rujak. Wis, Wah, wae ada pangan untuk loro. Iki lho incipi tok rasane piye. Incipi rasane piye masakan yang cukup spesial. Adem-adem membikin mie kuah. Nah, dari Kosong. mie goreng ini saya bikin mie kuah. Kayak nganu ya. Kayak koso ya. Wah, enak karu-karu. Nah, itu nak. Oh, Bas. Kamu mie gaweane anu. Mas Lastomo. Wah, tenan ambil dulu. Encen enak kok. Aku masak kok nganti kalah enak karo warung kuwi. Sunat neh. Sikile malek. Tutupi sarung lho, Lek. Sowok kere Lah. Ketok, Lek. Oke. Sikile sing ngisor ki engkupna, Lek. Dadi mau karo mimi sing kalah gawean sing dipangan Arifin nggo kontene ambek iki. Nganti kalah enak. Sunat neh. Sowok kere. Iki tak gongso ngene kok. Gue enak guru-guru. Incipi ya orang beli gue. Ilatnya deh kak model. Dan mangan mie godok. Gosong iki lho apa? Aku kali gue ning Sumatera kayak yang kayak gini. Panasnya kayak gini. Kayak iki mie godok, kok gawe mie ini rasanya gak kayak iki, kurang nendang. Menurutku mie goreng kok kayak mie godok, wah itu hebat rasanya. Wah, kau mana bosnya no? Rasanya pisan-pisan kok. Wah, kepala kayak masakan, wah turut. Ini sesuai enak kayak ini. Nanti tukang obat kok diumpi. Monggo dan jenengan badhe ngawe mie, usahakan di mie godok lho nggih. Pilih mie goreng saja. Mie goreng tapi Anda bikin mie godok. Bumbunya antara lain yang sudah nanti Anda lihat di video sebelum saya nge-review masakan ini. Teko kantor ini nanti mati. Kuwait kan seger ora guru-guru. Ke siji. Nang yo kudu pokoke uyah. Nek ora pokoke uyah engko rasane hambar. Kudu diberi uyah, garam secukupnya. Paling ngene iki kok ngombe wong loro. Aku ngaku wis mari kok, ambil ping pindho mari.
Ayo seger ora guru-guru. Kowe iki kok pangan pura. Untuk kenapa yo? Pangan ini. Buat Rawai kerupuk, wah lagi kerupuk antorok sini. Kerupuk rosok. Kerupuk rosok. Goreng ngomong. Oh, uri lah kerupuk. Hutan di mang hutan sore. gedang pelan gedang iso guys. Masuk lagi. Ngaku peltoet langgung ngaku apa. Sini kok. Nang aku ya jarang ini kan mami ini jarang ini. Paling limang sasi pisang kong karuan dan nekan gawe ini yo lah. Umpiang rasane kai peku tak gawe wono kiri. Wah. Bingung loh rasane. Wah, enak koyo ngene. Masakan tak enak sedikit iku marke weteng nek masakan iku rasane hambar lah entek telung sak sing glonggong ora diwarep. Oh niki pun ngen kula pun siti wancine apa niku maghrib masa niki maghrib niku setengah 6 maghrib Setengah 6 mau bisa ujian bisa aku. Dewe sing ora lombok. Anggo lombok kurang lho, rasane yo kurang enak pedese. Wah, enak. Ora guru-guru. Wah. 6.000, mbek 6.000. Wong tangan buku misi tok masuk kono lho. Aku ya, aku tidak sampai tanya. Aku kudu gawe niki jadah. Mang pemoga endok sing gelibu ning kono ya ora gawe niki. Boleh. Enak. Pangan kuah iki mulai man. Welcome. Martin kok ini. Lagi ada tomate, wah lah. Enak iki mau. Mbah aku gak roh. Biasanya ini kita kayak tomat gitu. Wes, maghrib. Ini kayak asam-asam ya. Iya, ini mie godok kok ini bisa mangan aku. Ini kotak-kotak tak kira tikus. Susah kali reno. Kerudan kita guru-guru mlebu omah iki mang lagi kok kantor langsung walah udan angin rocok kabeh. Udane itu omah kok. Apa sing udan-udanan iki aja mikir bakul-bakul kabeh iki sampai kabeh dan iki kok bertahan iso jembut beras bakul-bakul niku kontaineran niku kontainer bakul teh adalah tuh sampai kira-kira bakul bumi yo kok. Nah, nek wis udan-udan iki wis bakul-bakul sampai kabeh. Ka sekolah yo jarang sing iso nganu kok mangan tuh. Wis gak apa-apa
teng wareg. Jadi Pak iku mangan kok dintekno pitike mati, ora dipitik kok. Jadi mak ngene iki ngantek kae pas masak ngene iki. Aja kendok gak oleh. Oleh kendok nang sing nganu sing putih sing kuning aja mati goblok jadi. Guru aku mangan endok enek kuning iki saya goblok aku. Kadang nyusui wong duit 50.000 kalau 12.000 ne bingung aku. Endi entong diirus tak nyeto lah. Pikiran wis kadung beneran akan mangan endok sing kuning-kuning to. Waduh santai no ke sini kita ini. Sawak lah aku. Walah barik di ramangan ini caranya. Alhamdulillah. Aduh hari ini mangan enak. Masakan terfavorit yang aku ramu sendiri, yang aku racik sendiri sehingga menghasilkan masakan yang super enak. Kontane di channel mangan mie tukon ya lah. Jadi mau karo masakanku nganti kalah. Sunat neng. Kene kok. Wani bumbu teratur sesuai dengan bahan yang akan dimasak. Saya dulu terima kasih perhatian Anda terhadap kanal kami. Terus kok ini yang begini kanal wong desa mangan kayak gini ya wala semua kira aku mangan enak baik yo. Memang pas tutul yang ngono. Kemarin orang yang saya terapi wis Rene iku dibopong ya, Rene iki di karo anake iki wis ora iso mlaku dhewe. Mari iso ngarit iso apa akhire piye? Tangga-tanggane do gumun kono mang, aku dodol ki mang. Lho Lek, tanggaku mbok apakno Lek? Saiki kok iso mlaku iso ngarit bingung ngono. Lah apa kena tak terapi ning nggonku ngono. Aku yo gumun Lek. Aku ki tungkakku lara Lek. Rasane koyo enek dome mlaku njijak-njijak aku tungkak kene. Piye Lek ya lah piye penak le ngono terus ae ben koyo gareng tak. Aku ku sore tak ning nggonem yo Lek wis karek kowe ning nggonku yo oleh ora yo oleh. Tumitnya kayak anak ada durinya jadi mlaku koyo gareng. Refleksi saraf bahwa itu buka refleksi terapi saraf kemarin itu banyak diantara dari pasien saya ya udah parah-parah menurut parah-parah sarafnya dewi ini sing tak nganu iso ngarit iso nganu kelenjar panas sarafnya kelenjar itu panas jadi tak terapi. Alhamdulillah mendapat pertolongan dari kesembuhan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala lantaran lewat saya. Akhirnya mereka sekarang mesti so aktivitas nih sing lambung sing apa macam-macam ya sebab penyakit kronis undang roman ke rumah sakit jangan ada bilang atau di rumah sakit tinggal setahunan ora iso mari-mari. Sekian saja kalau Anda mungkin punya keluhan penyakit ya di antara Anda yang punya keluhan terutama stroke. Aku gak bisa stroke itu udah wes cara setrome saraf setrome itu rangkas kabeh. Karena itu
Stroke itu diakibatkan karena apa? Tekanan darah tinggi. Tekanan darah tinggi yang tidak bisa normal stabil, akhirnya tekanannya naik terus, saraf kena saraf otak pecah, saraf otaknya kena saraf liane, akhirnya merusak saraf yang lain, akhirnya jadi keple seperti itu. Maka kalau Anda punya keluhan penyakit darah tinggi, segera datang di tempat refleksi terapi saraf. Dan di tempat Anda tidak ada yo golek ning ndi sing ngerti bisa menurunkan dari refleksi saraf ini karena tekanan darah tinggi. Kemarin itu so aku sangat bering geri kaya ini pemorandang cepet yo akhirnya yo iso stroke merot itu. Wong ngomong wis kondo karo aku lek ngomong ki lambeku ki kaya nganu iki lho, kaya merot obah dhewe. Langsung tak tangani, tak terapi, walah tak cekel saraf otak besar wis jeleset Anda. Ya alhamdulillah dapat pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, akhirnya saiki lho sembuh. Makanya segera saja kalau Anda punya penyakit darah tinggi. Darah tinggi ku biasanya gitok ngene iki kuwandel, rasane gitok iku kuwandel. Itu nanti kalau ada di terapi hilang gelap, Anda tidak akan menjadi stroke. Nang teh bombasno, to. Akhirnya kayak mlaku ngene-ngene bapak bisa wis angkat tangan enggak. Rata-rata orang yang sudah stroke itu angel. Sebab sarapnya do pedot kabeh. Dan dulu terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebuah guru-guru. Ini kerupuk yang paling enak. Nenggonku anaknya.